Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa asrarihi fid dharain amin. Al-hadithul muttafiqu wal muftariqu. Utawi iki iku nerangaken al-hadits al-muttafiq wal muftariq. Muttafiqun lafzun wa khattan muttafiq wa didduhu fima dzakarna al-muftariq. Muttafiqun iku hadis sing cocok, yani sing padha, iku perkara sing cocok lafdzon ing dalem lafale, wa khatton lan tulisane, muttafiqun utawi hadis muttafiq. Wa didduhu fima dzakarna al-muftariq, lan utawi sepadane did bimanal misal, sepadane muttafiq, fima ing dalam perkara dzakarna kang nutur sapa ingsun ing ma al muftariqu iku aran al muftariq. Sebetulipun bait niki maksudipun hadis muttafiq muftariq begitu. Niku hadis sing teng sanate wonten rawine sing bacaane nggih kalih tulisane sama. Sidi dalam asma urwah niku ada rawi yang tulisane kalih bacaane sami. Persis. Kadang-kadang lafal tulisannya sama tapi bacaannya enggak sama. Kalau niki tulisannya sama, bacaannya sama. Lho ngoten niku langsung namanya dua, muttafiq muftariq. Bukan kok muttafiq itu kismun, muftariq kismun akhar, itu bukan. Jadi gambile muttafiq muftariq itu namanya hadis satu, jadi nauk satu. Cuman memang kalamun nazim ini yuhimu annahu kismani. Akhirnya ini ada kism dua, tapi fil haqiqah enggak. Jadi intinya al-muttafiq wal muftariq itu yang ittifaq fil khatti wal lafzi. Muttafiqun huwa utawi lafal muttafiq khobarun iku khobar muqaddamun kang didhisikaken ang qaulihi sing dawe nazim dawuh muttafiqun akhir syatri ing dalem akhire syatril bait, yakni ngersakaken nazim annahu ing satuhune al muttafiq iku al haditsu hadis alladzi tafaqat kang cocok fi sanadihi ing dalam sanati al hadis asma urwati opo piro-piro namane piro-piro rawi lafdzon ing dalam lafale wa khatton lan tulisane. Maksudipun sama ay fil lafzi wal khatti, isyarah kalau lafal lafdzon mansub ala nazil khafid. Muttafiqun ay indahum. Jadi yang muttafiq pertama khobar, muttafiq ini mubtada. Niku dawuhipun asy-syarih. Seandainya diwalik muttafiqun utawi terus khobarnya muttafiqun yang kedua juga boleh. Cuman iskale loh lah kok nakirah jadikan mubtada. Jawabannya enggak apa-apa karena ada musawwai, karena ini fi ma'radi taksim. Jadi enggak masalah. Seperti fathaubun labistu wa thaubun ajurru. Tapi cara diwalik seperti itu mriki muttafiqun khobar muqaddam, muttafiqun yang terakhir mubtada muakhar,
ada juga enggak apa-apa. Jadi maknanya al-muttafiq huwal muttafiqu lafdhan wa khattan, begitu. Indahum inda ahli istilah. Wa amma fil ashkhasi lan anapun ing dalem pira-pira awa-awaan wal musammayati lan pira-pira musamma wong kang diarani dikei nama fa bainahum iftiraqun wa ikhtilafun. Mongko iku ing dalem antarane iki wong loro yakni sing perkara sing ittifaq jengene tadi rawi kalih sing jengene padha iftiraqun utawi beda wa ikhtilafun lan yo beda. Pisah lan ikhtilaf wis gampangane beda. Jadi namane padha cuman tiange beda. Niku muftarik, muttafiq, muftarik. Misale kados nami Khalil bin Ahmad. Ini Khalil bin Ahmad banyak sekali. Wonten 7 termasuk Khalil bin Ahmad yang peletak ilmu al-arud gurune Imam Sibawi. Ada Khalil bin Ahmad min ahli Basrah. Masih lintu-lintune kathah. Loh ini berarti jengene Khalil ini fil lafzi wal khatti niki sama persis tapi musammane beda-beda. Iki Khalil bin Ahmad gurune Imam Sibawi, ini Khalil bin Ahmad tapi min ahli Basrah, misalnya begitu. Jadi bainahuma iftiraqun wa ikhtilafun. Wa hadha makna qawlihi wa didduhu fima dzakara al-muftariq. Utawi iki wa amma fil ashkhas wal musammayat fa bainahuma iftiraqun wa ikhtilaf. Iku arti dawe nazim dawuh wa didduhu ay wa mithlul muttafiq lan utawi sepadane iku al-muttafiq yani did bi ma'nal mithl fima ing dalam perkara ay fil ittifaqi tegese ing dalam cocok alladzi dzakarna kang wis nutur ingsun ing ladzi ittifaq fil lafzi ing dalam lafal wal khatti dunal musamma ora wong kang diarani wasyakhs khabare waditu wal muftariqu iku aran muftarik ayil musamma tegese wong kang diarani apa perkara sing diarani bidzalika kelawan mengkono-mengkono muttafiq muftarik diarani muftarik nggih bidzalikal muftarik liftiraqil asma krana bedane pira-pira asma biftiraqil musammayat kelawan bedane pira-pira wong kang diasmani. Lah maksude napa wal muradu utawi perkara sing dikarepaken iku annal kisma setuhune bagian alladzi yusamma kang diarani apa ladzi kism diarani bil muttafiqi wal muftarik. Jadi langsung dua namanya. Huama iku hadis ittafaqo kang cocok atau iku perkara kang cocok apa ma fil khatti ing dalam tulisan wal lafzi dunal musamma ora musammani. Fahuwa mongko utawi al muttafiq muftarik iku min qabilil mustaraki iku setengah sangking warnane perkara sing mustarak al-lafzi kang basa lafal. Fa huwa muttafiqun min haitsu al-lafz wal khat mongko utawi al-muttafiq wal muftarik iku cocok sange sekirane utawi lafal iku wujud min haitsu al-lafz wal khattu mubtada khabari dipun buang muftarikun tur iku muftarik beda min haitsul ashkhasu saking sekirane utawi pira-pira awa-awaan wal i'tibaru utawi milang-milang bittifaqil khatti kelawan cocoke tulisan iku bil hurufi iku tetep kelawan pira-pira huruf biqat in nadhari kelawan mutus ningali anin nuqati sange pira-pira titik wasyaklilan harokat. Jadi yang dibuat pedoman cocok fil khat niku pokoknya hurufnya kapan sami. Maksudnya pun ngeten. Jadi ini sebetulnya nama dari satu nggih. Jadi muttafiq muftarik itu nama yang gandeng istilahnya. Bukan kok di sana ada muttafiq dan juga ada muftarik, itu bukan. Memang langsung namanya muttafiq wal muftarik.
Nah ini muttafiq wal muftarik dikatakan muttafiq keranten min haitsul lafad, lafalnya dan tulisannya sama. Karena itu dikatakan muttafiq. Tapi karena namanya niki musammanya yang punya nama ini beda. Kadang orang sampai orang 3, orang 6, lain-lain. Mulanya dikatakan muftariq. Jadi kalau begitu muttafiq min haitsul lafad, muftariq min haitsul ashkhas. Jadi ini termasuk bisa dikatakan mustarak lafzi. Tenggene kitab-kitab istirak niku wonten kalih. Ana istirak maknawi, wonten istirak lafzi. Jadi kalau lafalnya sama, nggih, lafalnya sama. Tapi maknane niki benten. Niku namine istirak lafzi. Seperti kaya ngeten niki. Khalil bin Ahmad. Ada lafal sama. Sampai bapake sami. Kadang-kadang sampai mbae podo. Nggih. Kata sinten niku Ahmad bin Ja'far bin Hamdan apa? Niku sampai mbae. Lafal sama tapi arti atau musamma enggak sama. Berarti namanya mustarak ingkang lafzi. Misalnya koyak lafal ain. Lafal ain kadang-kadang dimaknani sumber. Kadang meripat. Kadang-kadang maknani jariyah. Lantas sekadah maknani. Kadang maknani mata-mata. Hadza berarti yusamma mushtarakan lafziyan. Karena lafal satu tapi diitlaqno ala ma'anin muta'addidah. Jadi maknanya kata. Bihilafi misale lafal muta'addid. Lafalnya muta'addid. Lafal muta'addid tapi mengarah tenggene makna setunggal. Bashar, insan, begitu muta'addid. Tapi maknanya setunggal padha manusane. Ada namanya mutaradif. Mutaradif. Wonten lafal satu, lafal setunggal. Maknane setunggal. Tapi bi'tibar umur niki maknane kathah. Misalnya as-shalah. As-shalah lafal setunggal. Maknanya hakikatnya setunggal. Al-ataf welas. Tapi hadzal ataf in sadara minallah subhanahu wa ta'ala dikatakan rahmah. Ketika keluar dari malaikat istighfar. Ketika keluar sang niki lah niki naminipun istirak ingkang maknawi. Fahuwa min qabilil mushtarak al-lafzi. Walhasil intine niki mboten wonten bersangkutan kalih masalah napa nggih ingkang nggih penting, bisa dikatakan penting keranten mungkin kuatos niki wonten dzon niki dikira tiyang setunggal tibake mungkin tiyang kalih kados mungkin sing badhe dugi. Walahu lan iku tetep kedue al-muttafiq lan al-muftariq aksamun utawi pira-pira bagian mabsutatun kang dibeber fil mabsutat ing dalem pira-pira kitab kang dibeber. Wonten sing sampai namane bapake, mbae, jenenge rawi niku ki mbak sami Ahmad bin Ja'far bin Hamdan. Niki kathah niki Ahmad bin Ja'far bin Hamdan. Wonten Abdullah bin Ahmad bin Hambal. Satunya Abdullah bin Ahmad bin Ibrahim. Berarti wonge kali bapake sami, mboten ngantos mbae. Wonten Abdullah bin Muhammad bin Sinan. Wonten Abdullah, oh kadang nggih masyaallah. Wonten sing modele niku cocok ing dalam kunyah lan nisbati. Wonten lan sak terusé. Pokoke aksam niki katsira. Wa misaluhu utawi contone lan niki. Utawi contone muttafiq muftarik iku Hammadun Hammad. Hammad niki kathah rawi-rawi sing namanya Hammad. Berarti lafale podo tapi musammane niki mboten podo. La tadri ora weruh sapa sira ahwa ana ta utawi Hammad iku Ibnu Zaidin awi Ibnu Salamah atau Ibnu Salamah.
Kadzalik iku kaya mengkono Hamad Abdullah utawi Abdullah idza utlika nalikane dimutlakna sapa Abdullah. Ketika Abdullah diitlakno iki sapa? Apa bin Zubair, apa Ibni Umar? Nah, jawabanipun kala ngendika Salamah bin Sulaiman idza qila nalikane diucapaken apa Abdullah bi Makkah ta ing dalem Makkah fahuwa mongko utawi Abdullah iku Ibnu Zubair. Nak teng Madinah kok muni Abdullah niki Ibnu Umar, wa bil Madinati lan ing dalem Madinah fa Ibnu Umar. Wa bil Kufati lan ing dalem Kufah fa Ibnu Mas'udin. Wa bil Basrati lan ing dalem Basrah fa Ibnu Abbas. Wa bi Khurasan lan ing dalem Khurasan fa Ibnu Mubarak. Abna'u Abbasin wa Amrin wa Umar wa Ibnu Zubairi humul abadilatul ghurar. Jadi kata-kata Abdullah niki kata sangat yang sing dinameni Abdullah dan yang ageng-ageng, sehingga ketika nama ini diitlakkan tanpa nyebutno bapake niki muskil. Tapi teh mriki wonten kaidah pokoke kalau diitlakno teng Mekah berarti itu Ibnu Zubair. Kalau pengitlakan niku teng kene Madinah berarti niku Ibnu Umar. Kalau pengitlakan tenggene Kufah namanya Ibnu Mas'ud lan sak terusé. Kala Abdullah bin Zubair niku pernah diutus kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam buat darai Kanjeng Nabi. Dipesen kalih Kanjeng Nabi kengken buat teng tempat ingkang samar. Lho kok tiba sama Abdullah bin Zubair diminum. Setelah diminum, Abdullah ibn Zubair datang lagi tengene Kanjeng Nabi. Ditanya kalih Kanjeng Nabi, napa darai sampun dibuak? Dijawab sudah. Di tempat sing paling samar fi akhfa makanin. Dawuh Kanjeng Nabi, apa sampean minum? Jawabane Abdullah bin Zubair, na'am. Setelah Kanjeng Nabi dengar dawuh Abdullah bin Zubair na'am, Kanjeng Nabi enggak ingkar. Mboten engkar. Mulane niki kejadian digawe dalil kalih para ulama. Berarti darah Kanjeng Nabi itu mboten seperti darah-darahe tiang lintu. Enggak sama karo darah-darah sing apa liyane. Darah Kanjeng Nabi suci, buktine diminum enggak apa-apa. Lah upama sampean sanjang, oh itu mungkin nggak apa-apa karena tabarruk. Oh mboten saged. Kalau perkara itu najis, tetap nggak bisa dialap tabarukan. Kalau sudah najis, mboten keneh dialap tabarukan. Jadi sampai ono tabarruk diminum dan Kanjeng Nabi nggak ingkar, itu berarti maknanya suci. Misalnya kayak ngeten, perkara najis la yutabarraku bihi. Misalnya wonten wahid minas salihin niki kada baul, ada baul najis. Terus jenengan ngambil jenengan minum tetep boten bareng. Mergane pun napa najis. Tabarruk kudu ala hududi syariah. Lain kalian masalah umpaminipun ngeten. Masalah itu ada itu minum itu ada haram. Mergane mustaqdar. Nah, mulanya ketika nggak ada istiqdar, nggak masalah. Seperti misalnya riknya wahid minas salihin. Jenengan boten istiqdar, boten apa? La ba'sa bih. Karena itu bukan najis, cuma istiqdarnya. Lah karena kalau nggak ada istiqdar ya sudah. Oh, ngoten. Jadi ampun salah paham masalah niki. Nomor kaping kalih kejadian niku berarti nuduhaken kalau tabarrukan itu mulai zaman dulu, mulai zaman Kanjeng Nabi sudah ada. Bahkan mboten kok cuman sahabat ngersakaken tabarrukan sendiri. Bahkan sampai Kanjeng Nabi nganjuraken tabarrukan dan ngurui. Buktine Kanjeng Nabi ba'dal halaq. Setelah cukur nika rambutnya Kanjeng Nabi dipun bagi-bagi. Dipun sukaaken Abu Thalha Al-Ansari, terus malih disukaaken kengken bagi-bagi tingene para sahabat. Ada berarti maknane Kanjeng Nabi bukan hanya aqarra
ikrar saja bukan, bahkan Kanjeng Nabi yang ngasih. Kanjeng Nabi yang anjurkan. Kalau masalah kehendak sahabat sendiri banyak. Seperti hadis yang diceritakan oleh Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi, panjenenganipun teko qoblal Islam ada. Semerap para sahabat yatabarrukun biwudu'in Nabi, air wudune Kanjeng Nabi, idune ludai Kanjeng Nabi, riyae Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diam. Lan iki naminipun juga tabarruk, tapi niku karepe sahabat kiamba. Kuatah walhasil intine nek wonten kitab alit Tabarrukus Sahabah karanganipun Syekh Thahir Al-Qurdi rahimahullahu taala. Jadi Abu Abdullah bin Zubair hadza kada keistimewaan pernah minum darai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten sebagian sahabat ingkang pernah minum kencinge Kanjeng Nabi, kados teng ini mafahim yajibu antusahah. Dan masih contoh-contoh nih tabarrukan bi athari Nabi sak kata-katai. Teng ini Al-Madinah wonten Abdullah idza utlik yani Ibnu Umar. Dan ini juga begitu manaqib Abdullah bin Umar sak kata-katai. Yang paling terkenal beliau niku ketika nopo-nopo badhe nglampahi sesuatu atau nopo niku pasti mikir kiambak apa mikir dhisik niki Kanjeng Nabi niki nate nglampahi apa enggak, pernah ngerjakan niki napa mboten. Ketika beliau di perjalanan baina Makkah wal Madinah selalu tanya waktu Kanjeng Nabi tindakan dari Madinah ila Makkah berhenti teng pundi, salat teng pundi. Kalau dikasih tahu berhenti teng mriki Kanjeng Nabi salat, pasti ditirokno, diikuti kali Abdullah bin Umar. Ane paling terkenal ngikuti teng sunnah-sunnah nabawiyah. Kan panjenenganipun niki umroh pula balik, begitu juga hajine, dan lagi masalah ada al-abid budak sing dimerdekakno sak kata-katae. Pokoknya kapan kelihatan budake ahli ibadah langsung dimerdekakno. Mulane kathah dari abidnya Abdullah bin Umar yang pura-pura ibadah tok biar dibebaskan atau diiktak. Subhanallah, ketika Abdullah bin Umar dipun sanjangi, dipun kasih tahu, ada pura-pura Abdullah bin Umar biar dimerdekakno kali panjenengan. Jawabannya Abdullah bin Umar, oh in khada'na ma khudi'na billah. Wa bil Kufah fa Ibnu Mas'ud. Lah nak niki Ibnu Mas'ud masyaallah terkenal fikih dan qiraahnya sampai Kanjeng Nabi nganjuraken kengken maca Quran ala qiraat Ibnu Mas'ud niki. Panjenenganipun pernah dawuh seandainya ada orang tahu tenggene masalah ayat Quran iki diturunno endi, surat niki teng pundi, artine piye, kok aku gak eruh pengertian niku. Nggih, ana mau istifadah. Jadi maksudnya semua niki jare Abdullah bin Mas'ud ana tahu. Ayat iki tumurunno endi, ayat niki sebab nuzulnya ya apa, itu tahu semua. Wabil Basrah fa Ibnu Abbas mun maklum ada angsal tungane Kanjeng Nabi Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil, sehingga disebut-sebut bil habri wal bahr tenggene dalem mawon tiyang badhe ngaji hantri. Hadza fulan kepengin yastafid ilmu tafsir, wa hadza fulan yastafid Al-Qur'an, wa hadza sampai hantri niki. Niku Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma ingkang panjenenganipun sering digawe contoh kali para ulama dalam ta'zim dan jidwal ijtihad fit talab, hatta beliau datang li ba'd ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nunggu lama setelah sahibul bait atau gurunya yang ditunggu tahu dawuh, kok sampean kesini, mestinya saya yang lebih ahad tinggi panjenengan ngoten. Tapi jari Ibnu Abbas lah ana yang butuh teng ilmu. Lah niku jarine Abdullah bin Abbas pernah ditangkleti kalih tiyang, jenengan kok sakit dadi wong alim bima sirta aliman. Jawab bilisanin aqul, jadi bilisanin nawasaul wa qalbin aqul. Sebab ada lisan yang sering tanya wa qalbin aqul. Qalb sing aqul,
sing akeh oleh angan-angan. Wa bi Khurasan fa Ibnul Mubarak. Ibnul Mubarak juga begitu, Masya Allah. Terkenal panjenenganipun min ahlil jihad wa min ahlil hajj. Karena tiap tahun dibagi haji perang begitu. Cuma niki Ibnul Mubarak kaya, lahu tijaratun wasi'ah, dikirim kemana-mana. Tapi hasil dari tijarahnya dipun tasarrufaken kangge sabilillah, perang dan untuk fuqara masakin dan para ulama. Niki Abdullah bin Mubarak. Abuya sering dawuh kan wonten dawuh Sufyan bin Uyainah nggih bi dzikris shalihin tanzilur rahmah. Nyebut asmane wong sing saleh nggarai temurune rahmah. Lan iki paling mujarrab, asma paling mujarrab ketika disebut nyebabaken nuzulir rahmah inggih menika asma Abdullah ibn Mubarak. Niku dawuhipun ngoten. Jadi Ibnu Mubarak, Abdullah bin Mubarak hadza paling mujarrab ketika disebut namine dadekno nuzulir rahmat. Wa min fawaidih lan iku setengah saking faedahe al mu'talif napa muttafiq lan muftarik. Al ihtirazu utawi njogo an ayyudhunna saking yen to dinyono. Asyakhsani sapa wong loro dinyono syakhson ing wong wahidan kang siji. Dadi kan niki padha wonten wacanane atau napane persis. Niki nek mboten ngerti ilmu kayak ngeten niki bisa-bisa orang dua dianggap orang satu begitu. Padahal dua. Kok kapan ana Khalil bin Ahmad dikira gurune Imam Sibawi kabeh bukan. Wa an ayyudhunna lan sanging yen to dinyono sapa athiqatu sapa rawi sing thiqah dhaifan ing rawi sing dhaif. Wa dhaifu lan dinyono sapa rawi sing dhaif thiqatan ing rawi sing thiqah. Lah niki sing susah. Kalau nama sama tapi musamanya lain dan sifatnya lain, satunya thiqah satunya enggak. Niki susah. Kalau tiang mboten nate ngaos gak ada pengertian ngeten dikira itu orang satu, bisa-bisa yang orang thiqah dianggap dhaif. Dan ini juga sering ya kejadian ngeten-ngeten. Wonten kabar si fulan begini, engko dikira fulan tiba fulan iki jenenge padha padahal mboten. Sing nglakoni iki, padahal sing dikabar niki. Lah niku sing paling susah. Mu'talifun muttafiqun khatti faqat. Mu'talifun al hadisul mu'talif wal mukhtalif. Utawi iki kun rangno hadis mu'talif lan mukhtalif. Mu'talifun utawi kene utawi hadis sing mu'talif iku muttafiqul khatti. Iku hadis sing cocok tulisane fakot mongko bloko. Tulisane padha tapi wacanane beda. Wadituhu utawi sepadane mu'talif iku mukhtalifun mukhtalif. Jadi artinya mukhtalif sama kali wau. Jadi niki nami kangge musama satu. Namine memang mukhtalif mukhtalif. Fakhsha mongko wadya sira al-ghalata ing luput. Wah niki sing sering gare wong keliru. Tulisane niku persis mbon, tapi wacanane beda. Kados umarah, imarah. Sitae umarah, sitae imarah. Setunggalipun asid, setunggalipun uset. Setunggalipun akil, setunggalipun ukel. Wah niki paling susah. Lan niku kudu paham. Nah upamane rawi niki ngendikanipun haddatsana ukel misale. Iki sing ngendika sapa? Niku kudu diselidiki. Nak sing ngendika fulan iki gurune mboten akil tapi ukel. Kalau mungkin nak iki fulan ngomong ain qaf ya lam berarti akil. Lah niku kudu semerap niki. Lah niki mboten saged dikias-kiasaken. Lan ngeten niki dados perhatian kiambak mungguh ulama. Sing susah niku mboten cuma niki tok. Hatta kita ketika maos kitab nggih nemokno lafal-lafal sing ihtimal begitu kan sering. Misale kaya Attab bin Asid. Kalau mboten ngertos dikira Attab bin Usaid. Padahal itu Asid. Lha ngoten. Kados misale dulure Sayyidina Ali. Nika Aqil bin Abi Thalib bukan Ukel. Tapi di Bukhari tenggene rawine nika naminipun Ukel. Kaya ngoten niku. Masyaallah. Hatta jenenge ulama nggih ngoten. Nisbate ulama atau para rawi nggih sering kaya ngoten niku. Sering kula contohaken Ruyani.
Ruyani niki yang betul bidomir ro. Lah kadang-kadang dia macane Ruyani. Ibnu Furaq bidomil fa. Seringnya kadang-kadang Fauraq. Lah kayak ngoten ngantos digawe jeneng Fauraq. Kata sangat ngoten-ngoten niku. Kayak ustukhri ada ghalat. Mestinya yang betul bikasril hamzah al-istukhri. Kalau nisbat nambah langkung kata syabro malisi. Dia katanya maca syubru mulsi. Padahal yang betul tinggi dobet-dobet asyabro malisi. Lah kayak ngeten-ngeten iki. Ane koyok neh dainuri. Wong-wong sering maca dainuri wa ada ghalat. Yang betul ad-dinawari. Lah ngoten iki tulisan kadang sami tapi wacananipun beda. Mu'talifun utawi lafal mu'talif iku makhudun dialab minal iktilaf. Wa huwa uta iktilaf al-ittifaqu iku cocok. Qala wa yu'arrafu lan diplanggeri apa mu'talif bi annahu kelawan setune mu'talif iku muttafiqun. Iku hadis yang cocok, aslinya muttafiqul khatti mungkin. Ai hadisun dikese hadis ittafaqa kang cocok fi sanadihi ing dalam sanad iku hadis apa ismu rawi jenenge rawi wa nahwihi lan sepadane ar-rawi ma'a ghairihi sertane liyane iku mau ar-rawi fil khatti ing dalem tulisane faqat mongko bloko dunal lafzi ora lafale fa innas marrawi fihi fil lafzi iku mukhtalifun beda wa qauluhu utawi dawe nazim wa didduhu ay mithlul mukhtalif tegese utawi sepadane mukhtalif wa huwa al mukhtalif fil lafzi utawi mislu yani did iku al mukhtalif sing beda fil lafzi iku aran mukhtalifun ay musamman tegese diarani bidzalikal mukhtalif maksudipun niki diarani ngangge nama kalih ngoten maksudipun Syekh tapi zahire kaya kalih ngoten padahal mboten wa muraduhu utawi sing dikersakno nadim iku andal hadis satune hadis alladzi yakunu kang ana apa hadis iku kadzalik kaya mengkono muttafiq fil khadd dunal lafadz iku yusamma diarani al hadis bil mu'talif wal mukhtalif lah niki mulane jawe fa huwa qismun wahid mongko utai mu'talif lan mukhtalif iku bagian kang siji sebetulnya satu mboten kok ana nau yang namanya mu'talif dan ada nau yang namanya mukhtalif itu bukan wa tahtahu lan iku ing dalem ngisore mu'talif lan mukhtalif qismani utawi bagian loro al awwalu utai kang kawitan iku ma perkara la dhabita kang ora ana dhabit iku maujud lahu kedue ma likasrati krana akema kranten katahe napa naminipun banget katahe contohnya ke asidin ke lafal asidin musagharon halati tasghir wa usaidin lan usaidin mukabbaron halimuk wa asidin astagfirullah pertama usaidin nomor kali wa asidin mukabbaron halimukabbar ngoten iki kathah sangat usaid wonten asid wonten sampai la dhabita lahu likasrati nomor kaping kali saged didobeti wasani utahe kaping pindho iku ma perkara yang dobitu kang dadi kaplang gerima likilatih krono sidi emam fi ahadi torofen ing dalam salah sijine torof loro nau umarota kulluhu utawi sakabehane umarah iku bidombil ain kuwabeh umarah kecuali sitok ning kitok illa Ubay bin Imarata kecuali Ubay bin Imarah as-sahabi fa bi kasriha mongko kelawan kasroi ain. Kalau Ubay bin Imarah bukan Umarah tapi Imarah. Sami kalian ini. Sa'id bin Musayyib. Niki sedoyo Musayyab kecuali Abai Sa'id. Kalau Abai Sa'id boleh dua, boleh Musayyab, boleh Musayyib. Kalau lintunya Musayyab kabeh. Nah niku jenis saged didobeti. Wa qaulihim lan kaya dawe para ulama dawuh kullu ma waqa'a fis sahihain utawi sakabehane perkara kang tumiba apa ma ing dalem sahih loro wal muwatta ilan muwatta fa huwa mongko iku ta kullu ma waqa iku hazimun
bil ha'i kelawan ha al muhmalah kang dikosongaken saking titik wazajilan za la kharimun ora kok kharim. Nah niki nak ting lintune sahihain kali muwatta wonten sing kharim. Tapi kalau yang disohihin dan muwatta bukan kharim tapi hazim. Nah pada karone kene Bani Salimah. Kalau tiang Salamah. Sampai ulama ngetokaken kaidah kalau nama orang Salamah, kalau nama dari kabilah Salimah, Bani Salimah. Seperti mana neko sinten Bani Hudal au mboten Hudal supe kula wa faidatuhu ta faedae iki mukhtalif mukhtalif al-ihtirazu iku njogo anil wuku'i sanging tumiba fit tasrifi ing dalam ngowahi alladzi huwa kang utai ladhi tasrif al-khata' iku luput fil hurufi ing dalam pira-pira huruf binakti kelawan napa nitiki. Jadi nak ngertos kayak ngeten iki biar enggak terjadi tasrif. Nanti ketemu hazim dikira wah ini keliru, hae pastinya khazim, khorim begitu mboten. Memang ada hazim, ada khorim, cuman kalau di Bukhari dan di Muslim dan Muwatta itu pasti hazim. Qala fa idza alimta dzalik mongko nalikane weruh sapa sira dzalik ing mengkono iki faidatuhu al ihtiraz anil wuqu' fi tasghif fakhsha mongko watiya sira wahdhar lan watiya sira al ghalata ing luput ayil wuqu' tegese tumiba fihi fil ghalat fa innahu mongko stune ngawrai mukhtalif lan mukhtalif iku muhimun penting. La yadkhuluhu ora mlebu ing mukhtalif lan mukhtalif apa kiasun kias walaisalan ora ana iku qablahu sadurunge mukhtalif au ba'dahu atau sause mukhtalif apa ma perkara yarfa'u kang ngilangaken apa ma al iltibasa ing jelawar atau jumboh ing istibah ya ini nggih mesti asid ambek uset ini enggak ada korena iki apa iki asid atau uset. Boten saged kados lafal akhir lafal bacaane lafal. Nah bacaane lafal enak wonten amile. Lah nek ngeten iki paketan ngeten. Memang yang ngasih nama uset, satunya yang namanya asid begitu. Jadi boten saged direko-reko dikiasno nggih boten saged. Tambihun hadza utawi ikilah werna yaitu mukhtalif mukhtalif itu ghairu nau'i sakliyane werna al-musamma kang diarani bi mukhtalifil hadis kelawan aran mukhtalifil hadis wa huwa utai mukhtaliful hadis iku ayyakuna yento ono bainal hadisain iku ing dalam antarane hadis loro apa tanafin pertentangan zahiran ing dalam zahire wa yujma'u mangko dijamakno dikompromekno bainahuma apa antarane hadisain ka hadis la adwa wala tiyarata kaya hadis la adwa wala tiyarata ora ana nular iku maujud lan ora ana tatayyur iku maujud tatayyur yani tasya'um ngrasa entuk ala sang sesuatu ma hadisi firra sertane hadis firra minal majdhumi melayu sapa sira saking wong kang lara judam firara ka kelawan kaya dene melayune sira minal asadi saking macan. Jadi di dalam mustalah itu ada nau' yang namanya mukhtaliful hadis. Itu lain dengan nau' yang baru kita bicarakan yaitu mukhtalif dan mukhtalif. Ini lain. Kalau mukhtaliful hadis itu ono hadis loro zahirnya pertentangan. Begitu zahirnya pertentangan. Akhirnya kali para ulama dijamakkan. Artinya dijamakkan itu kullun minal hadisain yang zahirnya pertentangan diartiin ngangge arti sing beda-beda. Iki diarahno te mriki, iki diarahno te mriki. Tapi zahire pertentangan. Tapi cara hakikatnya enggak ada pertentangan. Ngantos sebagian ulama dawuh kalau sampean nemokno hadis kok zahire pertentangan, itu gawon rene bawa ke sini.
Nanti saya jelaskan iki artinya ya apa, sing iki artinya ya apa. Niki naminipun al-jama'. Jadi kalam musyari' ini mahfuz dari ta'arud. Enggak mungkin ta'arud. Seandainya zahirnya ta'arud pasti bisa dijamakkan. Ngoten. Lah niki al-Imam Asy-Syafi'i rahimallahu taala kagungan kitab khusus tentang masalah niki caranya jamakno. Yang terkenal kitab al-Imam Ibnu Qutaibah rahimahullahu taala naminipun Mukhtaliful Hadis. Dan mereka dikasih contoh kali Syekh la adwa wala tiyarata. Adwa itu maknanya nular. Misalnya Zaid gudiken, bakar mboten gudiken. Ini enggak ngira nulari. La adwa, enggak ono istilah nular. Lalu ketika sahabat matur teng Kanjeng Nabi, lah ini Kanjeng Nabi, kok buktine kalau ada hayawan gudiken satunya enggak kok jadi gudiken? Kanjeng Nabi cukup jauh waman a'dal awal au kama qala. Kalau dikatakan itu adwa, dikatakan nular, lah kemudian hayawan sing kena jarob yang pertama itu ketularan sopo gitu. Ini berarti zahirnya menafikan ting adwa, jadi enggak ana penyakit nular, mbok paru-paru, mbok iki, enggak ada yang nular. Tapi aneh, di setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawu firra minal majdumi firaraka minal asad. Dalam hadis niki Kanjeng Nabi nyuruh kita sedaya kengken melayu saking wong sing kena judam. Aja ndekati wong sing lara judam. Melayu wis. Lagi zahir piye kok kon melayu? Kuatos, ketularan kan begitu. Berarti satunya yuthbit al-adwa, satunya menafikan, mentiadakan penularan. Lagi terus ya apa? Sebagian ulama jamakkan begini. La adwa ay bi tabi'ati. Jadi enggak ono sing nular dengan tabiatnya itu enggak ono. Tapi umpama bi khalqillah Gusti Allah gawe penyakit sebab iki campur, ono gak masalah. Dan memang adatnya begitu. Sampai dalam masalah pembahasan awas jangan berteman kalian lari atau konco sing elek. Ini biasanya kok sing apik rusak. Nek ana apa contone? Podo karo ana unta sehat dicampur dengan unta sing sakit. Ini nanti akhirnya melu sakit melu gudikan kabeh. Ngoten. Jadi memang enggak ada adwa dengan tabiahnya sesuatu. Karena iktikad kita ahli sunnah wal jamaah semua niki bi khalqillah, enggak ada yang taksir. Kalau sampai ada orang bilang ini dengan tabiatnya bisa begini, ada kafir. Neka wa may yakul bitab'i au bil illah fadzaka kufrun inda ahli millah. Misalnya anar muhriqah. Kalau orang bilang kahanane dan tabiatnya geni api itu ngobong, ada enggak boleh. Begitu juga penyakit. Kalau sampean bilang dengan tabiatnya iki nular, enggak boleh. Mulane dinafikan la adwa. Jadi enggak ada. Tapi kalau umpama bareng kok terus gudikan tapi sampean punya iktikad ini yang buat Allah enggak masalah. Ini yang diisyarai firra minal majdum. Jadi hadis firra minal majdum itu mengarah teng ikhtiar. Ojo kumpul karo wong sing penyakiten. Ojo kumpul karo wong sing elek. Ojo kumpul karo ini karo ini. Berarti bisa dikatakan secara zahir ono penularan tapi sing gawe mboten kok penyakite, mboten kok hayawane, tapi Gusti Allah taala. Kersane enggak ada ta'arud. Dan masih banyak aujuhul jam'i. Sampai lihat dalam Alfiyah Suyuti Syarah bahas masalah niki la adwa wala tiyarata firra minal majdum firaraka minal asad. Tapi syuh sing ono kita ikhtiarkan lari dari al-majdum itu kalau memang mutayakkon, adanya mutayakkon. Tapi kalau sesuatu masih mauhum, kita enggak tahu wahada ada apa enggak, wahada buatan apa enggak, wahada gimana, kok suruh lari pakai dalil ini wong belum mutayakkon.
Apa kabar itu bohong apa enggak? Wallah alam. Tapi ya terserah sampean. Mungkin kadang ada orang ya untuk ikhtiyat betul apa enggak, kadang begitu. Ada sebagian orang yang percaya betul. Ya wallah alam. Ada orang yang enggak percaya sama sekali. Kalau enggak percaya ngapain lari? Maca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dan kelihatannya orang-orang yang dimasyhurkan bi annahu musabun biha kadza au kadza. Ada pasti ini punya marad ghair, bukan ini toh. Jadi memang sudah punya penyakit atau penyakit biasa tapi dikatakan begitu kan sakit. Wallahu alam. Tapi nak pribadi kula nggih mboten percaya. La adwa wala tiyarata. Dan lagi la adwa sudah bismillah. Kalau apa akan Nabi daula adwa, enggak ada penularan, enggak ada ini. Masalah ini wallahu alam, enggak ada wala tiyarata dan enggak ada tatoyur. Tatoyur itu misal begini. Sudah masalah tadi itu terserah panjenengan. Karena ba'dun nas yang percaya yusaddiq wa minhum man la yusaddiq. Wallahu alam. La adwa wala tiyarata. At-tatoyur hadza sama dengan tasya'um. Kanjeng Nabi itu paling enggak senang kalau tatoyur. Misalnya sering terjadi kan, ingin wong-wong Jawa kadang mau kerja, mau kawin, kok terus pulang, apa mau keluar dari rumah, lihat sesuatu misalnya lihat orang, napa namanya pun cimpor, lihat orang putung, nggak iso jalan, nggak jadi keluar, ini elek kok berarti rugi misalnya begitu. Apa lewat gunung nanggone Jombang mereka jadi gunung pegat tiap ngantenan lewat mereka kok pegatan enggak ada sing wani tetap toyor semua. Seperti bulan Dzulqa'dah enggak ada nganten, takut semua karena begini. Aduh, enggak ada semua itu nun la adwa wala tiyarata. Kisah itu masyaallah wong Jawa kakean tatoyur. Apa sithik tatoyur, apa sithik tatoyur enggak ada. Enggak ada tasya'um, enggak ada ini. Yang ada tafaul. Kanjeng Nabi sing paling remen tafaul. Mulane tinggine nazam al-maghazi fi siratin nabawiyah dipun sebutaken wa kana la ya'tafu illa annahu yu'jibuhul fa'lu idza anna lahu. Jadi kanjeng Nabi remen fa'al yakni tafaul, dadi kanjeng Nabi la ya'tafu. La ya'tafu ay la yatatayyaru. Naam, al-haditsul munkar. Wal munkarul fardu bihi rawin ghada ta'diluhu la yahmilut tafarruda. Wal munkaru utawi hadis munkar iku al fardu iku hadis sing ijen. Artosipun infarada bihi rawin ay bi riwayati. Al fardu engkang napa sekedap ay wal hadisul munkaru. Utawi hadis yang mungkar ay ta'rifuhu tegese ta'rifi al-mungkar iku al-hadithu hadis. Al-fardu engkang ijen ayil ladzin farada kang ijeni bihi kawan ladzi hadis ay bi riwayatih kelawan ngriwayatno iku al-hadis sapa rawin. Ghada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Jadi kalau di matan berarti al-fardu bi makna al-munfarid. Engkang ngijeni bihi kelawan al-mungkar sapa rawin. Jadi iku al-fardu. Iku hadis sing ngijeni bihi kelawan al-farad sapa rawin. Kala sapa rawi mausufun kang disifati bi kaunihi kelawan anane rawi. Iku ghada iku dadi aisara tegese dadi. Apa ta'diluhu ngadilaken iku rawi ay tawthiqul ghairi. Tegese oleh nyikohno wong liya ngukumine sikoh wong liya iyahu ing rawi tausikon kelawan napa iku jengene hak iku tausikon nggih khabari ghada aisara ta'diluhu ay tausikul ghair iyahu iku tausikon tausik la yahmilu kang cara urutan syarah nyonggo apa tausik ay la yatamilu tegese ora nyonggo tausik at-tafarruda ing ijen maksude yakni ngersakaken sapa nazim ing dawuh la yabluhu fil adawati ora tumeka sapa rawi ing dalem adile wadab tilan dobete mablaghaman ing dalem panggonan tumekane wong yukbalu kang diterima apa tafarrudu ule ngijeni iku man. Bal huwa balik utai rawi iku qasirun kacekak an dzalik
sangge mengkono mablaghi man yuqbalu tafarruduh. Misaluhu utawi contone iki hadis mungkar. Jadi hadis mungkar iku gambile rawine wonten sing mujma' ala dha'fih. Nggih. Jadi cara ndekne ngriwayatno dhewe niki mboten saged, mboten kiyat. Keadilannya dobete enggak sampai dugi mriku. Jadi upamane digotong royong tiang kathah mungkin. Tapi kalau kiambake dhewean ngriwayatno niki mboten kuat kiambake. Mergane enggak nyampe dugi mablagatu man yuqbalu tafarrudu. Jadi intinya begini. Rawi itu ono sing ketika yatafarrad biriwayah iso yuqbal. Wonten sing mboten yuqbal. Berarti keranten jelas dhaife atau misalnya banget nemen ya. Jadi ngantos kiambaan mboten saged. Nah itu nanti jadine hadis mungkar. Misaluhu tai contone al hadisul mungkar iku hadisu Abi Zukairin. Hadis Abi Zukair indan Nasa'i wa Ibnu Majah an Hisham ibn Urwah an Abi saking bapak Hisham. An Aisyah marfu'an hali marfu' dawuh kulu mangano sira kabeh al balaha ing kurma balah bitamri lan kurma tamr. Keranten kurma niku tingkat-tingkat, wonten balah, wonten hisrim, wonten rutab. Fa inna ibna Adam mongko stune ibnu Adam iku idza akalahu nalikane mangan ibnu Adam ing balah dicampur kali tamr ghadiba mongko muring-muring apa asyaiton. Wa qala lan ngucap setan asya urip sapa ibnu Adam hatta akala sehingga mangan ibnu Adam al-jadida ing perkara sing anyar bil khalaqi bi fathil lam kelawan perkara sing rusak. Fa inna Abu Zukairin iku lam yablugh ora temuka Abu Zukair martabataman ing tingkatane wong yuhtafaru kang disepuro apa tafarrudu oleh ngijeni man. Wa yuqabilu lan bandingi al mungkar ing mungkar apa al ma'ruf wa huwa utai ma'ruf iku hadis khalafa kang nulayani fihi ing dalem ma sapa ar-rajih wong sing unju. Oh niku mun wonten klintu. Ma iku hadis khalafa kang nulayani fihi ing dalem ma ngoten fihi ing dalem ma sapa ar-rajih wong sing unju nulayani man ing wong huwa kang utaiman iku dhaifun. Jadi intinya kalau ma'ruf sing diriwayatno kali ar-rajih, kalau mungkar sing dhaif. Wa alam lan warasira annalladzi ing stune perkara yang bagi kang prayoga apa iktimadu tetanggenan ladzi iku annal mungkara setuhne al mungkar wasyadzalan syad yastarikani iku sesekutonan apa mungkar lan syad fi musammal mukhalafati ing dalem musamma nulayani padha nulayanine wa yaftariqani lan beda mungkar lan syad fi annal mungkara ing dalem setune al mungkar iku riwayatu dhaifin riwayate rawi sing dhaif au masturin atau rawi sing mastur. Lawa syadzu utai syad iku riwayatu thiqatin riwayate rawi sing thiqah au sadukin atau saduk wong sing banget temene. Jadi bedane ngoten. Mungkar ya mukhalif karo liyane, syad juga mukhalif dengan lainnya. Cuman bedanya kalau mungkar rawinya mesti dhaif. Kalau syad ini thiqah. Cuman nulayani ning gone man huwa ausaku minhu. Nah, begitu. Tadi podo-podo thiqahe cuman nulayani man huwa ausaku minhu. Kalau al-munkar ini bukan. Jadi nanti bandingannya kalau mungkar hadza mesti dhaif, nulayani ning gone riwayat orang yang thiqah. Tapi kalau syad boten. Al-haditsul matruk matrukuhu mawahidun bihin farad wa ajma'u li dha'fihi fahuwa karad. Matrukuhu utai matruki al-hadis ay ta'riful hadisil matruk. Tegese utai pelanggarane hadis yang matruk iku ma iku hadis ay hadisun wahidun kang utawi rawi siji bihi kelawan ma iku infarada ngijeni sapa wahid. Ayin farada tegese ngijeni sapa wahidun rawi sing siji bi riwayatil hadis an ghairihi sing liyane wahid. Falam yarwihi mongko orang riwayat ing hadis sapa illa huwa angin iku wahid. Wal halu halu ta tingkah iku annahum satuhuni para ulama iku qad ajma'u yakni muhaddisin iku teman-teman ijma' muhaddithun ayil muhaddithun li dha'fihi ing atase dhaif rawi ay ala dha'fi rawi ing atase apese rawi ne iku al hadis litihamihi krana dicurigaine ar-rawi bil kadhibi kelawan goroh auli kaunihi atau krana anane rawi iku urifa dikinawrai ar-rawi bil kadhibi kelawan goroh
fi ghairil hadisi ing dalam sakliyane hadis. Fala yu'manu mongko ora disentosakno rawi ayak dziba sing yen to goro sapa rawi fil hadis au lituhamatihi atawa krana dicurigane rawi bil fiski kelawan kefasikan au li ghaflatihi atau krana laline rawi au li kasratil wahami atau krana akiye salah. Fahuwa mongko utawi al matruk ayil matruku ay hukmuhu tegese hukume matruk iku karoddin kaya dene hadis sing ditolak ay mislul mardudi ngupamane hadis sing ditolak ayil maudhu'i tegese hadis sing maudhu' fi kaunihi ing dalam anane iku al maudhu' apa iku jenenge mardud yani matruk iku min anwa'id dhaif saking pira-pira warnane hadis dhaif wa in kana sanajan ana matruk iku akhaffa luwih ringan minhu minal mardud kama tusyiru kaya uli aweh weruh bihi kelawan kaunihi akhaffa apa kafut tashbihi kaf tashbih. Misaluhu utai contohnya al-matruk iku hadithu Amr ibn Syamr an Jabir anil Harithi al-A'war an Aliin radhiyallahu an. Qala ngendika sapa an-Nasa'i wa Daraqutni wa ghairuhuma lan liyane Nasa'i lan Daraqutni fi Amrin ing dalam Amr innahu stune Amr iku matrukul hadis iku wong kang ditinggal hadise kama kaya keterangan fil mizani kang tetep ing dalam kitab al-mizan. Intinipun hadis matruk niku pokoke hadis sing diriwayatno rawi sita lan rawi niki mujma' ala dhafihi. Wis niku tok. Dados rawine setunggal dan ulama sedoyo sepakat nak rawi niki dhaif. Mergane napa? Mergane rawi niki muttahab bil kadzib atau rawi pun ma'ruf goroe teng lintune hadis. Walaupun teng hadis dereng ketahuan goroe, kalau sudah di luar ini ma'ruf bil kadzib, ini riwayatnya mboten saged diterima. Karena napa? Kalau sudah berani kadzib, ada nanti mungkin juga fil hadis dia berani. Atau kiambake mun muttaham bil fisq atau lalian ila akhirih. Mulane ngendikane Syekh mriki hadis yang matruk fahuwa karaddi. Podo karo hadis maudhu' yakni ditolak. Artosipun podo ing dalam masalah ditolak tapi jelasnya nggih berat maudhu' mun maklum. Al hadisul maudhu'u utawi iku hadis maudhu'. Wal kadzibul mukhtalaqul masnu'u 'ala nabi fadzalikal maudhu'u. Wal kadzibu utawi hadis sing dimakdzubaken ay wal hadisu tegese utai hadis. Al makdzubu bihi kang digorohaken artine digawe goroh apa bihi kelawan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sale Kanjeng Nabi mboten dawuh. Ana fulan ngomong iki dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh sing dinisbatno teng Kanjeng Nabi niki istilah makdzubih. Al muhtalaku kang digawe-gawe. Ajil muftara sing digawe goroh alaihi ala nabi amdan kelawan sengaja. Fa huwa mongko utawi muhtalak iku sifatun sifat muassisatun kang dasari. Artinya bukan muakidah. Kalau sifat yang muakidah itu maknanya sudah bisa mustafad dari mausufi. Kalau muassisah berarti punya pengertian atau makna yang belum diambil dari kadzib. Mereka ini ngeten. Kadzib itu ada yang amdan wonten sing boten. Nah, mulane man kadzaba alayya muta'ammidan. Nah, itu berarti ada yang ta'ammud dan ada ghair muta'ammid. Tapi kalau muhtalak pasti amdan. Mulane istilah muhtalak di sini punya arti nyifati kadzib tapi yang makmud, ya apa muta'ammad alaih sing disengaja. Mulane naminipun sifatnya muassisah. Tingine qawaidul fiqh niku lak wonten istilah at-taksis aula minat ta'kid. Itu berarti kalau at-taksis itu ifadah maknan jadid. Kalau takkid boten, cuman nguwataken teng ngene saderenge. Wa qauluhu al-masnu'u sing digawe-gawe ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal kadzibu utawi al hadis yang makdzub al mukhtalaqul masnu'u ala nabi. Kala napa iku jenenge kang digawe ala nabi sallallahu alaihi wasallam sami mawon. Mulane dawuh Syekh bi makna maqoblah kelawan artine perkara qoblahu kang sadurunge al masnu' li ta'kidi krana ukidi. Intinya hadis yang makdzub niki sing digawe-gawe nek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten dawuh tiba-tiba diomongno dawuh la khabare niki fadzalikal maudhu'u mongko iku utawi mengkono al-kadzib al-mukhtalaqul masnu' ayil makdzubu tegese sing digoroi alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku al-maudhu'u iku aran maudhu'
Lan iki dawuh fadzalikal maudhu iku jumlatun iku jumlah mim mubtada'in sanging mubtada' wa khabarin lan khabar. Wa qa'atumibu apa jumlah khabarun hale jadi khabar angqaulihi sayin dawe nazim daw al-kadzibu. Qala wa qayyadal kadzib 'ala nabi. Lan ngoyiti sapa nazim ing kadzib ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nadharon krana ningali lil ghalibi baris sing kaprah. Wa illa ay wa illam nakul nadharon lil ghalib fakadzalik mongko iku kaya mengkono kadzib 'ala nabi al-kadzibu utawi koroh ala ghairi ing atase liyane Kanjeng Nabi kas sahabi kaya sahabat wa tabi'i lan tabi'i. Jadi intine ngeten nggih. Hadis ingkang maudhu niku hadis sing semestine bukan dawuh Kanjeng Nabi, bukan fi'lun Nabi. Kanjeng Nabi yo gak pernah dawuh, cuman kalih tiyang niku disandarno teng Kanjeng Nabi. Jadi mboten dawuh Kanjeng Nabi, kiyambake ngomong iki dawuh Kanjeng Nabi. Lan niku maudhu. Lah ngriwayatno hadis maudhu niki haram, mboten pareng, gak boleh sama sekali. Kecuali dibarengi kali penjelasan. Ini hadis maudhu. Lah untuk zaman sekarang bahkan ini sudah didhawuhno kali para ulama sebelum zaman ini. Gak cukup sebetulnya cuman bilang ini maudhu, itu gak cukup. Harus dibarengi lagi jelaskan dengan pengertiannya maudhu itu apa. Jadi ini hadis yang saya sampaikan maudhu. Pengertiannya maudhu itu begini-begini. Sebab kalau nggak dijelaskan gitu, salah paham juga orang awam. Dikira maudhu itu ya hadisnya Kanjeng Nabi begitu. Mulane wonten cerita. Wonten cerita niku begini, ada orang datang. Tingine setunggalipun ahli hadis. Mboten lepat Imam Iraqi atau sinten. Datang tanya, "Syekh, hadis ini hadis sahih apa-apa?" Dijawab maudhu. Lah kok tiba-tiba orang ini nggak paham pengertian maudhu itu apa. Dia matur lagi, ini ada saya dalam kitab Al-Maudhu'at. Nah, kayak ngeten iki. Ya kan guyokno, memang maudhu'at dikumpulno untuk khusus hadis-hadis maudhu. Jadi ya pantas ada di maudhu. Memang kitab Maudhu'at khusus untuk itu. Ini kan berarti menunjukkan orang yang tanya ini enggak paham maudhu itu apa. Buatan. Lalu harus ditambahi keterangan ini maudhu dan pengertiannya maudhu itu begini-begini. Wonten keterangan teng setunggalipun kitab. Ya apa hukume ngambil hadis yang ada di kitab-kitab khutbah-khutbah yang dicetak dan kitab-kitab yang mu'alifnya enggak masyhur dengan ahli hadis. Mu'alifnya enggak menjelaskan dan bukan menisbatkan hadis ini siapa rawinya. Dijawab kali Imam Ibnu Hajar Al-Haytami hukumnya enggak boleh. Karena apa? Karena takut itu maudhu. Niki sing susah. Di daerah kita niki di Indonesia niku terlalu tasahul dalam masalah ini sehingga banyak khotib-khotib kadang mengambil hadis-hadis dari kitab-kitabnya orang yang bukan ahli hadis dan enggak ada penisbatkannya. Kalau sudah ada penisbatkannya enak. Misalnya Rawahul Bukhari tinggal kita lihat. Yang susah itu enggak ada. Dan lagi kalau dinisbatkan ke kitab-kitab yang bukan sahih ini juga ditakutkan itu maudhu. Mulane keranten bahayane ngriwayatkan maudhu ini. Al-Imam Al-Iraqi rahimahullahu taala ngutus putrane Imam Abu Zur'ah Al-Iraqi suruh menghafalkan beberapa hadis sampai apal kabeh. Setelah apal semua, Al-Imam Al-Iraqi rahimahullahu taala dawuh, ente tahu semua yang saya menghafalkan itu maudhu kabeh. Lalu napa Imam Iraqi kok sampai ngutus putranya Abu Zur'ah untuk ngababalkan ngeten iki? Kuatos. Mungkin Al-Imam Abu Zur'ah enggak tahu, akhirnya waqa fi syarri. Araftu syarra la li syarri lakin li tawaqqihi. Man lam ya'rif syarra yaqa fihi. Jadi intine ada mengetahui ini maudhu, ini itu sangat penting. Mulane kados kitab Al-Maudhu'at niki perlu dipun pelajari. Walaupun mriku ada beberapa kesalahan cara ulama. Keranten masukkan hadis yang ada di Muslim dihitung maudhu. Niki yang jadi kritikane para ulama. Jadi intine hadis maudhu niku bahaya khatar sangat. Juga dibahas oleh para ulama. Ya apa saiki? Kalau ada orang baca hadis lajeng harokate niki salah. Keliru nih.
Harokatipun salah. Apa nanti orang termasuk kadzib ala Nabi? Wong Kanjeng Nabi niku mboten dawuh ngoten kok kiyambake ngomongé ngoten. Lah niki sebagian ulama ndawuhaken na'am kados keterangan teng Thalaatil Anwar. Mulane kudu orang sebelum ngaji hadis atau ngucal hadis kudu duwe dobet ingkang sahih. Dobete kudu sahihna dan kudu ngerti ilmu nahwu, ilmu al-lughatil arabiyyah, takut terjadi pentaskhifan. Lalu sebagian ulama ahli hadis itu wonten sing milih kalau belajar hadis itu sing paling penting dobeti matnul hadis, lafale hadis sing sangka Kanjeng Nabi turun temurun iki apa? Itu yang dipentingno. Jadi akhirnya ngajari mboten kok masalah napa kriyen arti faedah mboten, tapi harokate kriyen. Bener apa enggak? Perkapa meneh zaman sakmangke. Percetakan itu kathah sing istilah tergesa-gesa. Tujuannya bisnis. Tapi akhirnya gholat itu sak kata-katai. Subhanallah saestu itu mboten kok kitab hadis tok, kitab-kitab lain juga begitu. Napa meneh wonten napa istilahipun kula ngaos. Kitab niku sing nanti kula jenengan Syarah Sulam niku karangane Syekh Utsman. Namanya aghlab salah sak kata-katai. Susah kula mboten gadah nuskhah lain lah begitu. Ono sing dibalaini wonten sing kirang lah kados kaya ngoten niku. Begitu juga kitab hadis dobetnya ini ono sing sering kadang mboten bener. Mulane cara kula niku sidaan yang paling bagus secara umum kitab napa mawon di Darul Minhaj niku. Masalah wonten salah jarang. 1 2 biasa wajar, jarang sekali. Tapi cidaan-cidaan sing sekarang yang lainnya khususipun yang DKI ini Masya Allah nyusahna wong. Kalau baca cuman kitab 1 niki paling repot, harus punya beberapa nuskhah. Hatta kitab-kitab qadim yang dicetak di Mesir kurasan-kurasan itu sering wonten aghlab. Kula gadah Asyah Jam'ul Jawami' niku kula damel apa mucal lari-lari ini. Syarah Jam'ul Jawami' cetakan kuno ngeblak. Tapi kadang kurang 1 garis, kurang 2 garis. Kurangin mboten sambung ada. Mboten sambung. Kalau pernah ngaos masalah nikah al-uddah niku. Sama sekali mboten nyambung. Mboten tok pikiran kula, ini jane ya apa bacaane gak nyambung. Akhirnya kula terpaksa. Nomor bener niku urutan pun bener safhah. Akhirnya kula ngengken lari-lari. Goleki nuskhah yang mahtutah tulisan tangan asli. Subhanallah, kocar kacir tiba yang cetakan niki. Jadi yang lembaran mriki malik te mriki niki malik te mriki. Niku saestu enggak nyambung sama sekali. Alhamdulillah tapi akhirnya beres keranten kula gadah terus nuskhah mahtutah niki. Lane kados kitab cilik Al-Minah Husaniyah karangan Imam Sya'rani. Maca gak sambung. Mboten tekan pikiran pun. Ana apa niki kitab ora iso diwaca kula ngoten. Akhirnya cari nuskhah mahtutah. Lho tibake kok kurang. Pinten garis niku kira. Mboten nyambung. Lalu kula sering matur, kitab itu selamanya nuskhahnya betul, insya Allah bisa dibaca. Nggak mungkin nggak bisa dibaca. Nggak bisa dibaca itu imma kurang wa imma keliru tulisan. Itu repot sudah. Kalau sudah keliru apalagi kurang, kiamat pokoknya. Lalu kados Ihya dengan kalau maos kalau bisa pakai nuskhah yang dari Darul Minhaj. Keranten niku dicocokno sampai 8 nuskhah atau 9 wonten keterangan tinggi ini napa lembaran niku. Nah mboten nggih susah. Hatta cetakan kuno niku. Apa meneh cetakan Indonesia sing kita panyarannya ditulis lagi nih. Waduh niku mumpun. Teng Indonesia kan terkenal bisnisnya kesusunan. Mboten gadah mushahih yang benar-benar ahli begitu. Lah ngoten niku kedah ditashih, kedah niki bolak-balik mboten cukup setunggal. Karena nanti yang nak mun ngantuk lewatan. Ngoten niku biasa pun. Masya Allah niku pekerjaan semestinya pihak percetakan berani hatta ngasih berapa juta mestinya begitu. Tapi orang yang ahli maksud kula. Kalau enggak nggih eman saestu. Apalagi kitab hadis takut harokatnya keliru, takut begini Masya Allah. Nah hadis niku nak mboten diharokati sering keliru wong-wong macane. Mungkin diharokati nak harokate keliru apalagi. Qala wa uddalan diitung al maudu'u apa hadis maudhu' min aksamil hadisi sanging pira-pira bagiane hadis bin nadhari kelawan ningali ila za'mi qaili maring penyonone wong kang ngucap iku al maudhu'. Mestinya kan bukan hadis nih maudhu'. Tapi kok disebut-sebut hadis maudhu' begitu. Itu nadharan lil qail, mergane qaile punya anggapan itu
hadis. Jadi istilah cara bahasane mujarotan. Sing ngikuti ya ngikuti dzone wong sing ngomong, padahal jane mboten. Wa yu'rafu wallahu taala.